Nggih. Nek kene aja weanan karo pacaran wae kowe. Mbok yo seben to, apa to Mas Maring? Aku Ya wis ancine. aku jarak iki gen nesu lho, ora tau nesu bocah iki. Wong cara tau nesu bocah Nesu aku lagi. Apa? Nesu aku lagi. Kok nesu apa? Wong aku ra ndek pacar malah diarani dianan pacaran iki maksudnya piye? Sampeyan ki Sumpah. Sumpah demi Allah. Hah? Sumpah. Iki kowe curhat apa? Ya sama ngarani aku Dah, kene, ndek kene, pacar kene, aku kene. ra ndek pacar. Ingat asih cah. Kono wi golekno. Timbangane goleke tak go dhewe to, Dok. Ah, Kamu Iya, kamu wis tua, kamu udah bisu. Goleke tanggapane tak go dhewe. Ora wong aku bahas pacar kok. Nah, Dulu Kamu wis ki Pacarmu ki tukang nanggap. Nggo bakal. ora wis wong tuwa Ora, nggo ora, contoh nang ora. kuwi, ora becik. ngomong munyah Iki manyi. kok iki apa wis nganu kutuk menyan kok wis mulai ngroyok aku meneh iki. Apa? nembak. Kok malah aku dikeroyok. Makane Aku ngomong ki dikeroyok. sing ati-ati ngono. Wong jare Mas Bayu ki wis peling wing akeh, wis meling. Lah. Jarene Ate sik Bayu kok melingkar. Sing ngomong diket yo dudu. Ya sebek wong aku nyat meling tenan ya kan ya. Ya kuwi Ya. dimeling ki maksudane ora pas amor ki ning ndi kelingan pelingane kakangne ngono. Mulai ki piye Bayu mulai jare Mas Bayu lek urung lulus SMA, urung kuliah ki ora oleh pacaran sik. teoritis kuwi SMP wis 8 sisih. Lah nek sing gelem lho. Kuwi kan jenenge pengalaman. Kok nek kesuwen ndak kaya sing ndang jaipong lho. Tur kapusan ae uripe. Tur wano ngene lho, tur wano. Wong kuwi dirungokke omongane sik piye. Nek omongane becik dienggo, aja nonton sing ngomong sapa ki ngendikane Yung Cangik ngono kuwi. Mudhenga. Mas Wong Bayu tuwa ki malah balekke masalah. biyen Mas Bayu ki duwe pacar akeh. Lah ngomongnya gentenan kok. Rayok diopok-opok. Ora aku protes perkara lek Bagong ngomong kuwi lho. Piye? Omong ora genah. Kuwi dheweke mbela Bayu. Lho, Ya tak belani no wong bener kok. Ana tembunge banyu milindi. Bayu kaya ngono ki mergo turun leke. Yung Cangik ki ya ana nek mung ngonter omonganmu ki apa? Banyu miline ngendi medhuk? Yung Cangik ngendikane pripun? ora mung don sing muncrat mung munggah ya ning. Lah, rungokno. Berarti ora pas neng kloset. Pas muncrat malah ini lagi. Ayo, Mbak Niken lagune apa Mbak Niken? Ayo. nggih manut. Napa? Anu ngene sing Sing langgam mawon nggih. Nah, sing disenengi apa wah anu putu kowe ta? Kula nggih senengane langgam, Pak. Ulang ya. Nggih. Sing disenengi iki sing nom bagus Sugesti. Iya mesti ora kaya sampean. Lagi. Lagi niku karep kula. Po senengane kok nyeri kali. Napa? Apa Mbak Niken? Ayo. Langgam angenteni saged hanelongso saged. Angenteni mawon. Angenteni mawon. Nggih. Nggih. Tekan jodoh ayo. Nggih. Iki garang ya ari ngenteni tadi. Iki umum-umum iki wis. Kari ngenteni Iki opo? putu. Delongkat desa putu wis duwe. Pak Dani kula pun putu siji. Sing takon sapa ora Lho aku ora jawab aku ngabari kok. Putune kok ditawak. Pengumuman. Putu kok ditawak. Lho aku wis kabar. Oh, ngabarke. Nggih. Iya, mangga. Ayo. Apa, Dok? Alah. Oh, nano. Nggih, karya almarhum Ki Mantep Sudarsono. Oh, Gitu. nggih. Nggih. Iki Mangga. halus anduk enak. Ya, Mbak. Aku ngenteni takanmu. Jogeti Mas Gareng. Cinta
nduk nimbali putuku ki ya Nger. Nggih. Wis salah rape. Nyapa? Angger bar bapak jegong. Tenggorokan kering. Ngesor. Tenggorokan kering. Makanya jadi penyanyi itu modalnya ini Di suara. di tenggorokan dijogo. Iya, sudah aku jaga, sudah aku pageri juga. Namanya juga Di ini musim. di pagerono di jogo yen ora ana satpame ya bakale ngono kuwi. Sik Cara- karepe piye? Kok enek satpam karepe Kudu priye? ana sing ngelingke. Lah ngelingke iki iso wong tuwa, iso liya-liyane. Ya sing duwe rama ibu ya ya. Lah wong tuane kon ngelingke ya, Nduk. Nggih. Dadi aja kakan ice. Hah? Ice. Ais. Ice ceriam. Ya, lah mama mbak ayah ki wis ngomongnya aku ora oleh ngombe es. Ini pas wayane ning panggung ini kan ra ngerti ta wong, makane aku ngombe es. Pancen nduk kuwi pancen siriane kuwi. Ah. Nek simbah pareng panu Rungokke. paring piweling. Baik. Oke. Nek arep tindak nyuwara kuwi sementara di singkiri sing jenenge es kuwi. Nggih, Mbah. Margo nek gorokan kuwi Nggih. anyep kuwi ora iso Pita suara mboten Nggih. berkembang. Pokoke aja sok ngombe sing anyep-anyep kulkas, termos. Makanya mulai saiki ki aku wis tak target diriku ki harus minum yang anget-anget. Kaya es teh anget ngono kuwi, es jeruk anget ngono kuwi ya tak ombe. Terus biyung ya sok Mbah Cangik ya nek arep nyanyi ngene iki ya nganggo diparingi kuwi kencur Kencur. Heeh, Diparut. diparut duwe terus nganggo madu karo jeruk pecel. Oh nggih. Wilujeng kondur Rama. Aduh. Wilujeng kondur. Aku anggar nyebawa beliau mesti ditungi ngene iki. Nggih, Wilujeng Kundur Rama Untung Wiyono. Nggih. Siap, nggih. Nggih, monggo sampun katur, Mak. Monggo. Pisan kas ya, Nduk. Nggih. Engko Apa, Rama? di nggon gara-gara dikatoke. Lah Nggih. tekan gara-gara to iki yuk. Nggih. Nggih.